piantun-piantun sepuh, betapa luar biasa lan gagahe para masyayikh kita. Mbah Hasim itu dalam mendirikan Jam'iyah Nahdlatul Ulama, kenapa kemudian beliau menjadi rais akbarnya? Bukan semata-mata karena kualitas keilmuan yang luar biasa, tidak, tapi memang jamek Mbah Hasim ini tegas, ngalim, wibawa, sugih. Lah kok iso duwe santri modele kaya awake dhewe. Angger duwe acara mesti gupuh golek sponsor, gupuh golek urunan, sound system golek gratisan. Lah gitu, mereka nopo? Kadang-kadang memang kita sebagai santri itu mindset kita, pola pikir kita, niku pancen ya tolol tenan, Pak. Mbah, ngapus, mboten ngapusi kula, saestu niki. Jenengan niku, kula niku beberapa kali ningali santri sakniki niku gaya tok, Gus. Gaya tok. Mboten kados riyen niku santri-santri niku sederhana, qanaah. Sakniki santri tampilane, bacaane. Santri ki wis macak, Pak. Iku gak nyebabi calon-calon wali santri terus kemudian serta-merta tertarik untuk memondokkan anaknya, memastikan nasib anaknya kepada pondok pesantren. Apa maneh kok ana santri muwelas sarunge ngepir. Lah sakniki to, Pak. Wong NU gak melas piye? Wong NU iku mesti santri, Pak. Wong NU iku mesti santri. Angger ana wong tuwa klambian takwa, klambian koko, pedahan ontel, kriyet tindak, gak mungkin Muhammadiyah kuwi. Nuwun sewu Bapak, panjenengan menika Muhammadiyah napa Nahdlatul Ulama? Mesti jawabane NU. Padahal awake dhewe ku yo ngaji hikam, awake dhewe ku yo ngaji Minahus Saniyah, awake dhewe yo ngaji Ihya. Bahwa seorang santri itu memang harus tampil gagah, Pak. Makanya kula iki rada wau kula pun sanjang teng mobil lho. Aku gak nggo jas to. Aku ndelok akeh fotone ketua PCNU kok mesti jasan. Kula kan ya makalah asline lho nggih. Lah, tapi bagus itu. Paling tidak ana santri kuat tuku jas. Nggih niku. Lho, kadang nggih ngoten niku. Kadang ngoten niku, Pak. Oh ngoten dicopot sedaya. Lah iki mboten napa-napa. Sementing ketok duwe ngoten lho Pak, digawa mawon mboten napa-napa, Lagi kadang-kadang kemudian kita ini terbawa arus. Sampean niku wong ilmiah, Pak. Sampean kabeh wong ilmiah, sampean kabeh santri. Sampean kabeh wong alim. Jangan kemudian serta-merta terbawa arus, ojo sampai sampean duwe mindset netizen. Ya, lho, tenan niki. Aja sampai duwe mindset netizen. Ono masyayikh duwe mobil istimewa, duwe mobil itu larang banget. Lho saestu niki. Duwe mobil niku larang banget. Mudhun kok mobil, difoto-foto, kemudian dikomentari, kiai zaman sekarang apa-apaan, sama sekali tidak mencerminkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tidak mencerminkan ulama-ulama salaf yang penuh dengan kesederhanaan. Iki goblok kok dipek dhewe. Iki masalah ya, Pak. Masalahnya kok sampean-sampean barang kabeh iki pancen kadang-kadang ya lali. Lah, mereka semua itu nggak ngaji, bolehlah komentar, tapi sampean-sampean ini wong ngaji, Pak. Sampean kan ngerti. Sekelas Abil Hasan Asyadili, Sahibut Tariqah Syadiliyah, tegas mengatakan kulu min aladzil kulu min atyabit ta'am, kulu min atyabit ta'am washrabu min aladzi syarab, washrabu min aladzi syarab. Lah ketua PCNU ngadani kumpul-kumpul ada kok Kediri tekan kene disugi banyu putih, gila apa? Washrabu min aladzi syarab, banyu putih kayak iki jelas sumbangan. Tapi mboten, tapi kalau ono sing bener kan terusannya kan wal basumin aliyanis siap, pakaiannya harus bagus. Itulah kenapa kemudian kiai-kiai di depan ini semuanya pakai jas luar biasa. Loh, ini cocok kita, Pak. Awake dhewe mlaku kudu mlaku kita, Pak. Kiai Muid
jaket tok kan ngeri Pak. Lho nggih. Lah nggih. Lek sampean tuku klambi ngenteni bulan Maulid mergo akeh undangan Maulid kan masalah. Wa namu ala auta'il firas. Wa namu ala auta'il firas. Awakmu nek turu lemeke sing empuk. Lho ket biyen awake wis duarai penak. Makane kelas Imam Malik la uhibbu ahadan an'amallahu alaihi alla yura asaru nikmatihi alaihi. Aku gak seneng ana wong yang tidak kelihatan asar kenikmatan Allah Subhanahu wa taala nang dekne, khususan ahlul ilmi. Fayambaghi lahum ayyudhiru muru'atahum fi siyabihim ijlalan lil ilmi. Ini doa Imam Malik. Bukan gak perlu kamu murad, yo ngamu kiai kabeh. Lengkih kan tegas Imam Malik bahwa awake dhewe dadi santri macak melas sih gak oleh, Pak. Mbah Maimun salah satu kiai yang paling sepuh kala itu. Kula kali Gus Wahim nih, saestu nih wekdal teng Magelang nggih. Gus Wahim sik komentar awake dhewe kalah macake kambek Mbah Maimun. Kalah. Wis rapi, kacamataan ireng Ray-Ban gitu. Wakafe iki, Pak. Kacamataan ireng Ray-Ban, batike batik lasem jelas larange, gak mungkin utang. Sarunge ketok istimewa. Mbah Maimun. Mas saya mboten nek lho, positif nih. Terus gaya-gayanan awakmu dadi santri ku sing sederhana. Sederhana iki piye maksudnya? Khairun nas anfa'uhum linnas. Bagaimana kemudian kita berdakwah, bagaimana kemudian kita ini berkampanye terkait masalah pondok pesantren, bagaimana kita ini mencoba untuk membangun pribadi kita sebermanfaat mungkin, kalau kemudian nasib kita sendiri gak jelas. Makanya itulah kenapa sama dulu lek kiai tenan Pak yo, lek kiai tenan mas saya lek kiai tenan ini sapa ya? Mas saya sampean kuwi ayanuhum mafkudah tapi wa asaruhum fil qulubi maujudah. Beliau boleh wafat sudah tahunan yang lalu atau bahkan puluhan tahun yang lalu, tapi wa asaruhum fil qulubi maujudah. Tapi bagaimana aroma beliau, pikiran-pikiran beliau, pergerakan beliau, tilaran-tilaran beliau masih tertanam dengan kuat dalam benak kita semua. Mboten enten Pak, sing kemudian masa kita ini tidak punya tolabul halal, mboten gadah kasab, mboten enten Pak. Karena selain untuk memantaskan beliau sendiri sebagai ahlul ilmi, memastikan bahwa beliau adalah sandaran bagi masyarakat sekitar, bagi umat sekitar. Pokok ojo ono santri melas niku penting. Ojo ono santri melas. Santri kudu wasya ora duwe apa-apa, kudu gagah. Kudu gagah, kudu rodok mlete. Lek cara bahasane kakang kula, alumni Lirboyo. Kakang kula niku alumni Lirboyo, putrane Mbah Yaitin asmane Guzidni, rencange Kiai Muid menika. Awake dhewe iki santri. Tur awake dhewe iki Bani Mesir. Mas yo gak duwe dhuwit, rokoke wajib Samsu. Ini dari situ tadi. Ini ngeten Kiai. Dari ngeten iki lho. Artine yo ngono kuwi ben ora ana wong tua kemudian merasa tenan le kowe aja mondok le. Kowe lek mondok piye nasibmu? Kowe nek mondok ngono kae lo modelmu ngono kae. Enggak kan? Bahwa khairun nas anfa'uhum linnas, jelas-jelas semua syarah kita mengatakan ai ahsanuhum linnas bimalihi wajahihi wa ilmihi. Dhisik dhewe ihsan iku bilmal Pak. Nek ana tangga sambat nang santri wayahe nyekolahne anak, wayahe nambakne anak, wayahe ngopeni anak disambati terus malah disuwuk. Ngapunten Kiai sampean duduk Kiai suwuk. Aku paham banget nih. Sampeyan masih santri Mbah Kiai Abdul Karim Lirboyo, santri Mbah Kiai Mahrus, santri Mbah Yai Jazuli, santri Mbah Yai Hudori dan lain sebagainya. Kiaimu kabeh kiai ngaji, duduk kiai suwuk.
Dan semua beliau-beliau itu bersifat sakhok semua. Kenapa kok sakhok? Kabeh wong ngarani Mbah Mahrus itu super loman. Bahkan katanya, dan ini senggung ditiru ambek Gus Muid, diundang wong itu ora kok disangoni, malah ninggali. Itu Gus Muid gue ngiso nglakoni. Jadi kalau tadi dari Tababras namanya Waliul Ahdi, sampun Pak, Waliul Ahdi. Kalau Gus Muid namanya Mustaufi. Jadi penerima. Nggih. Mbah Maimun, saiki sampean mesti menangi Mbah Maimun. Lomane gak karuan Mbah Maimun. Saestu wangger kula sowan kok ana tamu wajahe ketok melas. Sangoni. Wong kula pun macak gagah mon jek disangoni. Lha saestu nih. Mbah Yaidin almarhum. Mbah Yai Fuad almarhum. Mbah Yai Imam Lirboyo. Kabeh anggere kiai niku mesti duwe watak loman. Kok iso loman? Ya mergo ana sing digawe loman. Duh. Lah piye to? Dawe Sayyidina Nabiullah Isa, Sayyidina Isa alaihi salatu wassalam, ma jabalallahu waliyan illa ala sakha wa husnil khuluq. Oh, ana kekasih Allah Subhanahu wa taala gak duwe dua watak prinsip. Yang pertama adalah sakhok, loman, yang kedua adalah husnul khuluq, memiliki budi pekerti yang baik. Lah saiki piye lamun toh dhek arep loman, lamun toh sarung tok ngepir. Lha nggih, kadang-kadang padha mbek netizen. Itu kiai apa itu? Kok bisa mobilnya kayak gitu? Lah, iya wakmu iki. Lah wakmu iki enek luah. Oh, Pak Bupati, mantan Pak Bupati, Ding. Mulai lali aku. Lah wong bupati ya oleh numpak mobil apik, lha kiai sak ndukure, Pak. Wong bupati haram mau ngatur kiai. Lan bupati yo haram gak kena diatur kiai. Lah kok bupati ini oleh numpak mobil apik, kiai ini gak oleh piye? Lah kan lek sampai ono kiai rawuh ning daleme bupati terus mobilnya mulas, ngono kan pikiran bupati ini langsung negatif. Iki mesti njaluk iki. Iki mesti njaluk. Lah padahal Arab ndawuhi. Padahal Arab ndawuhi, Mas yo bare yo njaluk. Kan iki gak apa-apa. Lah nyapa? Lah, buat nggih Kiai, saestu. Lah jenengan iku bingung nih, wis bupati kiai. Lah bayangno ngrepoti mboten lho. Lah kayak Pak Marzuki ngene, ngrepoti gak? Statusnya kan gak jelas. Lah iya toh Pak, sampean niku arep nggawe jobe sapa? Mesti ngono lho lah kok kabeh job mau ayahi dhewe lah jare piye la yazalun nas bil khair mastaqamat a'immatuhum wa hudatuhum. Umat itu akan selalu baik-baik saja selama kiai dan pejabatnya on the track. Lah lek kiai pejabatnya wonge mek sitok lah kan piye iki kan ya bingung nih tenan. Yang saling menasehati siapa kan makanya dijelasaken niku Pak. Alhamdulillah tadi kira Pak Marzuki dua aku lho mboten pangge. Alhamdulillah lagi saestu niku wong kiai kok undangan maulid. Bupati nekani maulid. Lah ngeten iki ninggali apa digawani ngeten iki kan ngrepoti ngene ya. Kula nggih ngapunten ingkang agung dhateng sedaya kiai-kiai sing kula yakin dalu niki jatose undangan maulid nggih kathah. Moro-moro keganggu kedah kumpul-kumpul model ngeten iki. Ah, mugi-mugi nggih angsal ijol benjing-benjing malih. Nggih. Kula ni wong paling ingkar nek ana undangan maulid saestu kula niku. Yakin. Lah bayangno to Pak kaya kiai-kiai kaya apa meneh kaya ketua NU ngono iki. Wis 11 ulan ngedol jenenge Kanjeng Nabi. Didik-didik qala Rasulullah. Bahasan Kanjeng Nabi lahir di bulan Maulid iku lho jek iso ngedol qala Rasulullah. Gek malah panen. Iso nglunasi sepeda, iso nglunasi sembarang kali. La ilaha illallah. Akan aku jan belas gak cocok ana undangan maulid niku. Waktu aku diundang acara-acara model ngeten iki kula cewaca kula. Ngeten iki kan mboten hubungane kalih maulid. Ngeten iki guyon-guyon bareng-bareng saling mengingatkan. Ternyata kita semua ini sama. Kados wau dipun dawuhaken Gus Wafi. Bagaimana Gus Wafi mengingatkan kita, kemudian bagaimana tadi Mas Rosid mengingatkan kita bahwa kita semua ini intisabnya sama, kita ini nasabnya sama. Jangan sampai kemudian di antara kita ini bedondi, di antara kita ini enggak
kompak, saling nopo nggih, saling mboten cocok, tidak menghargai. Kalau temu pun matur bahwa kita ini tidak perlulah kemudian menilai orang lain, bagaimana orang lain harus lebih baik, bagaimana orang lain berperilaku lebih menarik, tidak perlu. Pokok cekelan kula namung dari Imam Ghazali bahwa al-ulfah itu adalah samratu husnil khuluq wa tafarruq samratu su'il khuluq. Cara Imam Ghazali, kekompakan kita ini bisa kita bangun ketika masing-masing dari kita memiliki budi pekerti yang baik, ketika masing-masing dari kita itu kemudian menampilkan karakter yang baik daripada para masyayikh kita. Masyayikh awake dhewe niku Pak, masyayikh kita semua ini adalah masyayikh yang saling terikat sangat kuat, sangat kuat, baik itu bersifat batiniah ataupun dohiriyah, luar biasa Pak. Kula niki wong ploso, dereng nate kuping kula, wallahil adzim nih, dereng nate kuping kula niki krungu sekalipun, baik itu Mbah Yai Din, Mbah Yai Huda, Mbah Yai Fo atau yang lain, kemudian ketika mau mengambil sebuah keputusan apapun yang bersifat nasional atau hanya sekedar provinsi, kemudian beliau tidak mengatakan sik ngenteni Lirboyo, nderek Lirboyo wae, hak nderek Lirboyo wae, engko piye Lirboyo. Husnul khuluq Pak, jenengan semua harus menjaga kekompakan bainal mutaharijin min syattal ma'ahid menika dengan budi pekerti yang baik, karena jelas Imam Ghazali mengatakan at-tafarruq samratu su'il khuluq. Fa husnul khuluq yusmiru at-tahaba wa ta'alufa wa tawafuq, tapi wasu'ul khuluq yujibu at-tabaghud wa tahasud wa tadabur wa tadabur. Ketika yang terbangun di antara kita adalah budi pekerti yang nggak menarik, dan itu adalah gawan bayine awake dhewe. Loh, awake dhewe niku pancen gawan bayine ngoten niku, Pak. Kita ini selalu punya mindset bahwa orang lain boleh berhasil, tapi jangan keluarga kita, jangan teman kita sendiri. Itu pun mindset gawan. Pun mindset gawan nih. Pripun Mas Diri? Lah nggih, leres niku. Leres Pak. Pancen ngoten niku gawane. Kita ini kalau orang lain misalnya kemudian diberi kesuksesan, padang Pak, tapi lamun to koyok kula ngene iki ndelok Kaji Haris kok terlalu sukses, hasute metu Pak. Iki mbiyen ngajine bareng, podo-podo kiyaine kok iso moro-moro kok dhek mencolot dhisik. Lah niki makane penting bagi kita untuk kemudian membangun yang namanya husnul khuluq di antara kita sendiri, mboten perlu wong liya Pak. Makane Abil Hasan Asyadili mengatakan, min ashkon nas man yuhibbu ayu amilahun nas bikulli ma yurid. Termasuk sial-siale wong, termasuk sobek-sobeke wong, termasuk ruwet-ruwete wong adalah orang yang selalu merasa atau selalu berkeinginan bagaimana orang lain memperlakukan dia sebagaimana yang dia inginkan. Padahal beliau meneruskan dawuhnya, talib bi ikramika lahum wala tutalibhum bi ikramihim laka, tukallif nafsak la ghairak. Kita ini harus memaksa diri kita bagaimana kita mampu menghormati orang lain, mengangkat orang lain setinggi-tingginya. Mboten usah khawatir, kados wau kula aturaken sebagaimana Romo Kiai asbelali Mbah Yai Mahin mengangkat alma maternya, mengangkat guru-gurunya, beliau secara konstan dan secara instan beliau sendiri itu juga sangat terangkat. Terus saya itu Mbah Yai Mahin itu buatan teng ploso Pak, buatan nanti teng ploso, tapi kalau sakit idola kali Mbah Yai Mahin teng ploso niku Mbah Yai Mahin niku jalan-jalan. Saya itu wakol buhu niku mu'alakon bilir boyo, tapi kecintaannya terhadap pondok Ploso dan pondok-pondok yang lain Mbah Yai Mahin sama sekali tidak pernah berkurang dan selalu bertambah. Perhatiannya terhadap alumni-alumni Ploso sama sekali tidak bisa diragukan. Banyak sekali laporan-laporan dari teman-teman alumni betapa luar biasa Mbah Yai Mahin nyemangati supaya kerja untuk ngopeni alumni-alumni Ploso. Ngeten niki Pak.
bagaimana jiwa kita ini kemudian terbangun seperti itu. Insya Allah lah, mugi-mugi sedaya pikantuk barokah, khususnya barokah para masyayikh menika, mugi-mugi saestu lumeber datang kita sedaya, datang keluarga kita sedaya, anak-anak kita, mugi-mugi anak-anak kita niki dadosaken lari-lari sing sae, lari-lari sing purun ngaji, lari-lari sing tertib, lari-lari sing saged dipun tata. Syukur-syukur awake dhewe kados dawuhe mahen wau, syukur-syukur awake dhewe bar iso ngajak anak-anake awake dhewe ngaji, ya iso ngajak tangga-tanggane awake dhewe, dulur-dulure awake dhewe diarahne ngaji. Mboten usah khawatir jenengan, kados wau dawuhe Mbah Yai Mahin misale, wis ta awakmu ki ora usah mayokno awakmu dhewe, payokno pondokmu, ora usah khawatir awakmu. Memang betul itu. Kula tasik kemutan dawuhe Mbah Hamid Kajoran, datang setunggali alumni Ploso Kiai. Ketika alumni itu wonten Magelang daleme. Kula mboten ngertos pase pundi kanten Bapak Mbah Yaidin ku mboten atos dawuhaken niki sinten asmane lan pondoke pundi. Tapi ketika beliau pertama kali meletakkan batu pertama untuk membangun asrama kagem pondoke, dipun rawuhi kalian Kiai Hamid Kajoran, dipun dawuhi, "Le, awakmu nek bangun iki niati bangun ke pondok Mbah Kiai Jazuli. Niati bangun ke pondok Kiai Jazuli. Aja mok niati bangun ke pondok awakmu dhewe. Ben cepet gedene, ben cepet mundake, ben genah berkahe." Tak pikir-pikir, pancen tenan. Sakniki lek jenengan alumni Lirboyo, moro-moro pengen gawe pondok dengan nama jenengan dhewe, kesuwen kuwi kok. Kesuwen. Paling enak cantolno benderane sampean kuwi ning benderane Lirboyo sing wis ora karo-karuan dhuwure. Kuwi cepet banget. Sekuat apapun pondok Lirboyo terbang, sekuat itu pula panjenengan ada di belakangnya. Ya ora usah duwe cita-cita arep nyalip. Ya malah aneh-aneh kuwi malah iki engko lek ikatannya tidak kuat, lepas mesti lepas, mesti lepas. Makanya mugi-mugi kita sedaya dipun jagi kalian Allah Ta'ala. Mugi-mugi alaqah bainana wa baina ma'hadina, bainana wa baina masyaikhina menika estu-estu saged dipun jagi kalian Allah Ta'ala. Mergo kadang-kadang ono santri ku ya super sial, dilalah kesane ngalah kambe Allah Subhanahu wa Ta'ala diparingi sukses luar biasa, banjur kambe Allah Ta'ala ya diparingi lali ambek pondoke. Niki cara kitab-kitab awake dhewe iki termasuk santri sing super sial. Malah cara Imam Syafi'i ngene iki termasuk kiyaine sing sial kok sampai duwe santri modele ngono kuwi. Lha iki. Lah saestu nih. Cara Imam Syafi'i ini termasuk ngomentari bahwa termasuk kiai sial itu kiai sing duwe santri ngerasa luwih pengalaman, luwih pinter tinimbang kiai ini. Ini termasuk kiai sing sial. Mboten santri ini sing sial, kiai ini sing kurang tirakat kok sampai duwe santri modelnya kayak ngono kuwi. Aja sampai awake dhewe dadi santri sing nyebabi kiai ini awake dhewe kuwi sial. Kiai ini awake dhewe niku njamin awake dhewe mboten namung teng donya tok, Pak. Gandoli awake dhewe mboten namung teng donya tok, Pak. Tapi tekan akhirat barang. Tekan akhirat barang, dan kita harus mantep lan yakin dengan itu semua. Makanya sepindah malih mugi-mugi putra-putra panjenengan juga memiliki kecintaan yang sama terhadap alma mater panjenengan semua, terhadap para masyayikh panjenengan semua. Lan kula pesen jenengan ojo ekstrim, Pak. Muga-muga barokah kumpule awake dhewe niki jenengan dadi santri sing ora ekstrim. Kadang enten santri goblok niku nggih enten, Pak. Saestu niki terakhir nih kula badhe mulih nih. Nggih siji pun mulai luwe kayak ternyata sumuk. Mboten ana kok ya, pun aman nih. Kadang ana santri goblok ra karuan. Khusus kanggo santri Ploso, haram hukume. Lamun toh ana masyayikh Lirboyo misale, ana masyayikh Tegalrejo, ana masyayikh Sarang Tindak Jepara, banjur dhek duwe kemungkinan untuk hormat tapi gak hormat, hukume haram hukume. Kowe ora paham awakmu? Gak baleni nih. Jeporo pancen. Khusus bagi teman-teman alumni Ploso, dan saya pikir bagi yang lain juga berlaku hal yang sama. Sangat tolol kalau kemudian ada masyayikh alma mater lain, misalnya masyayikh Sarang, masyayikh Lirboyo, Tegalrejo, Kajen, atau yang lain rawuh teng Jeporo, banjur panjenengan mungkin hormat tapi panjenengan gak hormat dengan alasan kuwi dudu kiai iku. Ih goblok sing pancen super murokab. Loh, saestu nih.
Dan itu kadang-kadang onten santri sing bahlule 7 sikut ngoten niku enten ngoten niku. Wong kula niku nate diceritani. Oh, niki lahir ploso dhewe niku saestu niku. Pinginane Gus wonten Kiai Lirboyo tidak mriki. Kan mriki ngajeng niki anu Gus. Niki kan alumni Lirboyo mriki Gus. Awakmu ya sungkem awakmu. Nggih mboten Gus mboten tepang kok. Goblok kok. Iki langsung gak bisi api awakmu mondok neh. Iki cara bahasane Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki, ya hajiron raudhal falah maka hajruka lil falahi shawaba. Santri-santri pondok Al-Falah, boyongmu sangka Al-Falah jelas keliru dan belum waktunya. Pulang lagi ke pondok. Kok sampai ono kiai rawuh ning desamu kok ora pengen hormat dengan alasan ora tepang. Ora tepang, kok ora pengen tepang iki piye? Wong ana kiai kok ora pengen ngormati dengan alasan tidak ada ta'aluk, kok ora pengen nyantolne ati ning kiai iki piye? Liyane wong goblok kok nyenek ngene. Langkih to, ahbib auliya Allah liyuhibbuk. Bangun rasa cinta kita kepada para kekasih Allah Subhanahu wa taala. Siapa tahu beliau-beliau berkenan membalas rasa cintanya kepada kita. Fa innallaha yanzuru ila qulubi wa auliyai. Fal'allahu ayanzura ila ismik fi qalbi waliyyi. Fayaghfir laka wa yaftah qalbak. Maka Allah Subhanahu wa taala selalu memantau pergerakan hati para kekasihnya. Siapa tahu fala'allahu ayanzura ila ismik fi qalbi waliyyi. Siapa tahu ada nama kalian di hati beliau-beliau itu. Mergo mau cantolno, malah ono kesempatan mau tinggal dengan alasan ora kenal. Lah kowe sesuk gak sungkem Kanjeng Nabi, alasanmu mboten nate cethuk kok kula. Bocah geblek kok. Nah ini loh, makanya saya minta dengan sangat, jangan ada kemudian kita ini terbelenggu hanya karena nuwun sewu aku cah Ploso kok duduk cah Lirboyo, aku cah Lirboyo kok duduk cah Sarang, aku cah Sarang kok duduk cah Tegalrejo. Nggak ada. Selama kita santri berarti perjuangan kita sama, wong yang diperjuangkan sama, dan cita-cita masyayikh kita sama. Apa itu? Bagaimana memastikan daerah kita, wilayah kita, lingkungan kita ala akidati ahli sunnah wal jamaah, bagaimana mereka semua selamat fil akidah, fil amaliyah, fil harakah dan lain sebagainya. Perjuangannya sama, jangan sampai gontok-gontokan. Biasa perbedaan pendapat, jangan kemudian membuat kita tidak menjadi nyaman ketika ngopi bersama. Perbedaan pendapat biasa, kula kali Gus Wahim mboten nate cocok, dulur kula piyambak mboten nate cocok. Kula niku lek pun cocok, biasanya urusannya pendapatannya yang sama. Tapi kalau pendapatannya gak sama memang masalah kadang-kadang. Tapi kalau sudah mengarah ke sama nggih cocok malih. Lan jenengan nggih ngoten niku padha-padha santri ini aja sampe. Nggih sampean kudu ngerti sampean iki santri. Penyakit utamane santri kuwi siji ujub ping pindhone hasud. Paham ora? Ilang ana sing tenan nih. Kiai gawan bayine siji ujub ping pindhone hasud. Iki gawan bayi. Gawan bayi ilang ana sing tenan nih. Ujub iku sak karepe dhewe ora kena dikandani. Sing kedua hasud. Hasud iku ya hasud Pak. Piye hasud ya angel gawan wis angel iki pokoke. Muga-muga santri-santri ini para masyayikh niki mboten gadah watek-watek model ngoten niku. Mugi-mugi saged rukun, kompak, saiyak saeka praya. Kula yakin para masyayikh panjenengan insyaallah ridho kalih panjenengan sedaya. Kula kita namung niku saged aturaken ngapunten dhateng sedaya mawon, ngapunten kok sepindah malih kula matur suwun sanget panjenengan kersa khidmah dhateng para guru-guru kita, khususnya dhateng para simbah-simbah kita. Mugi-mugi sedaya makbulah masmuah indallah subhanahu wa taala. Akhiran wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.